Ilaheng. Awi gendam. Awi gena Mastu Purnama Sidhem. Kakang Narada, Kakang Resi, Kaneka Putra. Di Guru wilujeng pangestunipun Kakang sehat walafiat. Kakang Narada samya manggya widada. Ya wati-wati. Kula wonten dawuh. Bar dahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono? Kula piyambak mboten mangertos. Umumipun dewa menika daharanipun Pelemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood. Mila ndadosaken serak. Ya Madipati aja clometan. Ulun ora doyan bakmi seafood. Kakang Narada kadiparan Kakang. Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang. Ha nggih pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak. Laminipun panjenengan jengkar menika sedaya manggya widada. Lho. Sinten ingkang wantun dados kraman?